Anu Pak, anu Gus Mun engko ndak darani awake dhewe ora ndek masa karo dianggap ecek-ecek karo si sapa? Arya. Gus Arya. Ah. Aku kasih peringatan untuk kandang jawara ya. Murid ketemu murid, guru ketemu guru. Ikut-ikutan provokasi masyarakat. Kalau ada masyarakat yang marah, jangan salahkan saya. Ini buat kandang jawara peringatan. Ojo sok-sokan. Saya sebagai kandang jawara siap membackup Jogja Solo turun. Kalau nanti narasimu seolah-olah melihat ketidakadilannya Sugi Nur, apa kuwi? Terus satu lagi buat kandang jawara. Iki kandang jawara ngeri. Aku sebetulnya hormat sama kandang jawara. Tapi kelakuanmu ojo mbela wong salah. Serahkan sama hukum, sama pihak yang berwajib. Nggak usah bawa-bawa masa, nggak usah bawa provokasi, pengen kumpulin masa, pengen geruduk Jogja Solo turun semua. Mau ngapain? Saya tanya mau ngapain sekarang? Ya. Saya perlu sampaikan, Anda kandang jawara jangan sampai menjadi kandang apa mau lali aku? Kandang apa, guys? Dia kan kandang jawara, kumpulan para pendekar, orang-orang laskar tuh. Jangan sampai jadi kandang apa? Lali ya Allah. Kandangnya orang-orang baik. Kandang kadrun, kandang kunyuk. Loh, nek komen segena iki netizen. Kandang kambing, kandang wedhus loh. Iki netizen iki kurang ajar nek komen sing apik. Jangan sampai jadi kandangnya orang-orang yang baik. Jadi kan bukan jadi kandangnya orang baik maksud saya. Iki netizen kurang ajar, kowe provokasi aku jenengane. Ngelek-ngelek kandang jawara lho sak karepe dhewe. Ya. Aku kasih peringatan untuk kandang jawara ya. Murid ketemu murid, guru ketemu guru. Masa ketemu masa. Jangan macem-macem. Kalau kamu provokasi masyarakat, ikut-ikutan provokasi masyarakat. Kalau ada masyarakat yang marah, jangan salahkan saya. Jangan salahkan saya. Aku serius ngomong. Kalau kecewa silakan tabayun di sini. Tapi kalau sampai berani masuk ke kandang saya, bawa-bawa pasukan, punya niat yang tidak baik, jangan salahkan saya. Ini buat kandang jawara peringatan. Ojo sok-sokan. Saya sebagai kandang jawara siap membackup Jogja Solo turun. Kalau nanti narasimu seolah-olah melihat ketidakadilannya Sugi Nur, apa kuwi? Apa kebenaran mana yang dibela? Ojo melu-melu. Ojo, ora usah. Nggak perlu, kandang jawara nggak boleh kayak begitu. Karena saya apa? Saya ingatkan begini karena saya sayang. Saya sayang sama kandang jawara. Kandang jawara adalah kumpulan para laskar-laskar yang hebat. Para pendekar-pendekar sejati. Jangan sampai jadi kandang kucing. Jangan sampai. Jangan sampai Pak Haji. Salam hormat Pak Haji. Pak Haji nggak usah baperan. Pak Haji sudah tua. Santai aja. Pak Haji itu udah tua. Sudah masalah-masalah Sugi Nur serahin yang muda-muda seperti saya. Nggak usah yang tua-tua itu. Alah. Kandang kebo, Gus. Iki nek komen ki lho netizen sakarepe dhewe. Kandang curut loh. Ini kandang jawara jangan kelaporin saya. Saya bukan menghina. Ini saya hanya baca komentar ya. Ini netizen kurang ajar kamu ya. Kamu provokasi saya kamu. Ngata-ngatain kandang wedhus, kandang curut, kandang kunyuk, sakarepe dhewe. Mbok aja kaya ngono kuwi. Nek aku nek dilaporke piye? Kandang jawara jangan ngelaporin saya ya. Saya cuma baca komentar loh. Maksud saya kandang yang baik. Jangan menjadi kandang yang tidak baik. Oh, itu maksud saya. Kandang laskar jangan sampai menjadi kandang yang terpapar. Jangan. Jangan. Kandang kadal. Iki kurang ajar meneh kae. Aja ngenyek-ngenyek kae. Kandang jawara ki isine laskar karo pendekar, aja macem-macem sampean. Oh, nek sana ngenyek kandang jawara, kae pendekar-pendekar tok isine. Sampean ditekani mengko dikeroyok, digeruduk matek yo. Aja kok ngono kuwi. Ora oleh. Senengamu ki lho. Nek ana ngono-ngono kuwi geger-geger kok seneng. Apa wis suwe ora gelut? Hah, wis suwe ora ana kucul-kuculukan. Dadine gatel senane provokasi kok. Kelekmu teles, aku bar ko sawah iki lho bar macul iki lho dulu aku sing katok cekak iki lho. Aku bar macul iki mau. Aku lagi nandur kacang panjang, kacang lanjar gitu. Lagi nandur aku. Bismillah. Wes rasa koyo ngono kuwi. Tak share tembus. Ya di-share ora apa-apa. Jen rame sisan. Aku yo padha wis males hasiline live-live ki ya. Cuman buat ngisi-ngisi waktu aja lah. Kandang Kuntil, Gus. Nggak usah provokasi ya. Jadi buat kandang jawara, apapun keputusan hukum yang sudah disepakati oleh Bapak Hakim dan Majelis Hakim, nanti saya sarankan nggak usah kalian itu bikin goro-goro seolah-olah Jogja turun, Solo turun. Mau ngapain? Mau ngapain? Biayanya mahal, Pak. Pak Haji, Pak Kaji, Pak Ketua. Biayanya mahal, nggak usah. Mending antum semua silaturahmi ke tempat saya, ke Pondok Bambu Runcing sini. Malah tak sugati ono kopi, ono lintingan bako, komplit ning kene tak siapno. Hah? Balik tak sangoni nek ora duwe ongkos. Daripada ngono-ngono kuwi apa? Sugi Nur ki ras dobol ket biyen. Hah? Goblok kabeh dadine kumpul karo Sugi karo Bambang Tri iki. Ya. Terus kaosnya kok kuning. Lho, aku ya biasanya kadang kuning, kadang ya ijo, kadang ya abang. Iki aku kan dodolan kaos toh. Lah, mbok sampean menawa pengen, "Gus, saya pengen beli kaos distromu." Akhirnya tak kirim toh. Wong kene iki juragan kaos kok padha wae kok pangananmu. Ora trimo juragan bako kene, juragan kaos ya ana, juragan daster ya ana, kene iki komplit. Wong kene iki ora pengangguran kaya Suginur karo kae, Bambang Tri. Ya, makanya saya peringatkan sekali lagi, kalian ngurusi Bambang Tri, kalian ngurusi Suginur, semakin kesini bukan tambah intelek, tambah pinter, tetapi tambah goblok. Eman-eman utekin jenengan semua. Lebih baik abaikan tuduhan-tuduhan yang katanya ijazah Joko Wahyudi dicolong sama Jokowi, digunakan untuk apa, kamuflase buat menipu untuk pencalonan. Ternyata bohong, hoak, ya. Ternyata Joko Wahyudi menghadiri sidang tersebut membawa ijazahnya. Ini sudah pukulan apa yang terjadi, sudah artinya ini loh kebenaran gitu loh. Ojo micek matamu. Meleo. Urip ki mulakno sing tenang, disyukuri. Urip kok isine tukanan wae, nguntal ora kodiak. Clear ya, teman-teman ya. Teman-teman, clear ijazah Pak Jokowi, tuduhan-tuduhan itu yang diduga ijazah palsu lain sebagainya, ini hanya dilakukan oleh kelompok-kelompok Sarumpait. Apa? Yang dulu dipukulin itu siapa, guys? Yang dipukulin, yang dikeroyok orang katanya, ternyata dia oplas, siapa namanya? Siapa, guys? Siapa siapa? Ah, lali ya Allah. Ratna Sarungpait. Ah, Ratna Sarungpait. Jangan, ini memang satu kubu, satu kelompok dari dulu sama Ratna Sarungpait. Cuman si Ratna Sarungpait sudah tobat lah dia. Ya udah nggak ada suara dia. Ya ngakunya dipukulin, ternyata hoak, dia oplas. Operasi muka, ya kan? Karena mukanya udah keriput mungkin, dia pengen lebih glowing lagi kan. Nah, artinya untuk masalah apa yang disampaikan oleh teman-temannya si Ratna Sarumpait sama hoak. Masalah ijazah itu juga hoak. Ya, masyarakat yang jadi korban. Ya, masyarakat ini yang awam ini jangan ikut-ikutan sama orang-orang seperti Bambang Tri, sama Sugi Nur. Yang Anda benci sama Jokowi, move on. Kenapa? Kebencian terhadap Jokowi itu bisa mengakibatkan kegoblokan. Anda akan secara otomatis auto dead goblok ketika kalian nggak bisa move on. Wes to manut aku, penak-penak. Itu aja ya. Berarti ono telu. Ijazah palsu. Masalah ijazah palsu, Joko Wahyudi sudah menghadiri. Suginur dan Bambang Tri. Bambang Tri pernah ngomong, "Tembak kepala saya," katanya. Ah, buat masyarakat yang mau nembak kepalanya Bambang Tri silakan, tapi nembaknya nganggo karet. Ngene ya. Cepret gitu aja, nggak usah nembak pakai ini. Nanti bener ditembak sama orang-orang yang sakit hati sama Bambang Tri kan adu domba. Aku sing disalahno, dipikir aku provokasi kan. Nah, terus pengacaranya move on. Nggak usah belain yang salah deh. Teriak, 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 mentang-mentang punya channel provokasi terus masalah. Anda ini si Egy Sujana itu makin kesini kamu itu bukan tambah pinter, tambah goblok. Eh? Ayo. Kalian tuh makin kesini tuh biasanya kan nongkrong di TV, TV One. Makin kesini tambah goblok. Bukannya tambah pinter. Nah, terus buat si kandang jawara. Udah ya, pendekar-pendekar. Wis toh. Sing adem. Ojo sok-sokan. Ya, jangan sok turunin pasukan-pasukan siap. Pasang badan. Sing dipasang ngopo to, Pak? Pak. Pak, badanmu, pundakmu itu sediakan untuk istrimu, untuk keluargamu. Keluargamu butuh sandaran, sandaran ya, pundakmu. Aditya Taliang, astagfirullah, tobat Gus. Ya wes, aku tak tobat. Kowe iki ora seneng karo aku ki yo tobat tobat wae. Kok gayamu ki wis suci we Taliang, Taliang. Jangan kayak begitulah. Jangan sok suci. Ya. Saya menyampaikan apa adanya, hak-hak batil-batil. Ini orang-orang batil semua nih. Ya. Jadi, teman-teman inget-inget itu. Kandang jawara, jangan sampai sok-sokan lagi. Pasukan-pasukan pasukan nek cuman ngono kuwi gampang, aku yo iso. Wes, sekarang siapa yang mau nantang saya? Mau butuh berapa pasukan di darat? Ah, saya sih paling suka kalau ada yang jual, gue beli. Kalau lo beli, gue borong. Ya, jadi mohon maaf ya buat kandang jawara, nggak usah baper. Ini hanya narasi, ini hanya opini ya. Jangan kayak kemarin lah, pasang-pasang badan belain orang salah, orang yang bermasalah. Ya, aku nggak main-main. Jangan, saya mengingatkan buat kandang jawara biar aman, kandang jawara biar baik, kandang jawara biar tetap sukses dengan jihadnya, kandang jawara biar tambah baik untuk kontrol sosialnya. Ya, demi umat loh. Jadi laskar yang baik gitu loh, yang moderat, yang nasionalis. Oh. Jangan bela yang model-model Sugi sama Bambang Tri. Saya takutkan nanti kandang jawara malah tambah goblok, bukan tambah profesional. Jadi mohon maaf. Saya ngomong apa adanya. Mungkin itu ya teman-teman yang bisa saya sampaikan. Ojo baper. Terima kasih. Bro, ojo baper ya. Buat pendukungnya Sugi, Bambang Tri, pendukungnya HTI, jangan baper. Biasa wae. Ora usah nesu-nesu, engko cepet tuwek, ya. Nah. Oke.